dari Jalan Mongciri 126 Bojonegoro. Inilah 95 FM Istana Radio. Dalam alunan nada ceria, kami tampil beda. Kembali tim Jimat menyapa Anda. Jimat, sajian malam Jumat menguak tabir-tabir misteri. Malam ini adalah malam Jumat Pon, malam yang disesakina aroma mistis dan berjuta-juta misteri. Saya Ki Banu Asmoro. Tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Pak Mardi di Cepu dengan judul Misteri Gelang Keramat. Yen kelingan lelakon sing tak alami 15 tahun dek biyen, bisa gawe ngratesi atiku. Luweh-luweh bisa gawe mbrebes milining loh saka mripatku. Mbuh saka gedhening dosaku, mbuh saka gedhening dosa sing tak alami, utawa dedosane wong tuaku. Nganti saiki aku ora bisa urip ayem tentrem. Kedadian iki tak alami nalika aku isih urip ana ing Malo. Ing desa kuno wong tuaku salah sewijining wong urip sing kacukupan. Apa wae sing tak pengini aku mesti dituruti. Amarga aku mung anak siji. Usahane wong tuaku bakulan nanging laris banget. Saben setahun mesti mbeleh kebu. Nanging ana ritual sing dilakoni wong tuaku yaiku saben 8 dina wong tuaku mesti nyawisi kembang wangilan ngobong menyan ing jero kamar. Nalika aku tahu takon marang emakku, jarine nyawisi ngono iku supaya dagangane laris. Ora tak nyono nalika aku krungu makku nangis. Bareng tak parani jebule pakku wis ora ana, kapundhut marang Gusti. Ora tak selaki. Nalika pakku ora ana aku malah seneng merga wong sing nyeneni marang aku ora ana meneh, lan ora ana wong sing tak wedeni. Aku saya nakalan ngawur, seneng mendem lan ora gelem nyambut gawe. Saben dina mung njaluk dhuwit kanggo nyenengake awakku. Usaha dodolan diteruske makku, nanging ramene ora kaya nalika pakku isih ana. Raketang kabeh ritual dilakoni. Nanging tetep wae sepi apa meneh makku ora patek sehat. Awake rada lara-laranen. Wis digolekno tamba ning ngendi wae, nyatane ora mari nanging malah saya nemen larane.
Mbah sebab apa? Aku ora ngerti. Padahal wis mara ning kedokteran lan dukun-dukun Jawa, nanging tetep wae ora ana sudane. Wis 3 wulan iki makku ora bisa dodol. Akeh barang-barang omah sing kadol kanggo golek tombo. Nalika nemen-nemene lara makku meling marang aku, ngomongi makku mengkene. Aja nakal maneh yo. Lan kowe sing pinter. Kowe wis gedhe. Iso milih elek lan apik. Yen sak wayah-wayah kowe tak tinggal, aku mung njaluk siji panjalukku, yaiku gelang ing sikilku kiwa iki aja dicopot. Katutno wae mendem yo Le. Jawabku, wis ora usah mikir sing rena-rena, Mak. Sing penting ndonga, Mak, ben ndang cepet mari. Aku banjur eling gelang sing dinggo makku iki biyen tau dinggo pakku. Nanging kenek apa? Yen sak wayah-wayah dipundhut kok dikon ngatutake mendem. Makku ngomong meneh. Kaya-kaya aku wis ora duwe pengarep-arep mari Le. Aja lali welingku mau yo. Aku banjur ora jawab apa-apa. Mung mandeng makku sing lemes gemele tak ana ing bayang. Raine pucet. Nalika iku aku getun lan sedih banget. Eling yen dituturi makku, aku mesti bantah. Gang 5 dina makku kapundhut marang panguwasaning Gusti. Mayite dirupaka tangga teparo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lagi sadar ing omah hawane beda lan sepi. Ora ana sing tak jak ngomong. Bengiku aku ora bisa turu. Mung glimbang-glimbunging dhuwur bayang. Welinge makku aku ora lali. Gelang sing ana ing sikil tak penging nyoplok lan dikatutake mendem. Minggu esuk iku ing warung-warung akeh wong ngumyek kandha yen dek mau bengi ana pocong nangis turut dalan kampung-kampung. Ana sing kandha yen iku arwahe makku sing gentayangan. Aku krungu kabar iku langsung muntak. Wong sing ngomong mau arep tak pancali. Malem 3 dinane sekitar jam 11 bengi aku krungu swara wong nangis ana ing ngarep omah. Aku banjur metu lan goleki asale swara iku ana ngendi. Muluka mlaku lan rono rene aku jebule swara iku wis ora ana meneh. Sing krungu mung asu baung saka kekadohan. Awane wong kampung umyek maneh ngrasani pocongan sing luyuring wayah wengi. Malem jemah jam 9 bengi udan deres, aku lungguh dhewean ana ing kursi.
omongane wong-wong kampung sing dakwa wong tuaku nglakoni sing ora-ora. Rasane kupingku kemroyok yen krungu swara-swara sing ora genah ngono iku. Nanging yen omongane wong kampung iku bener, aku ngesakno makku yen arwahe gentayangan. Nanging sejatine aku iki pengen ngerti apa bener iku arwahe makku utawa demit-demit sing menggo makku. Malam jemah iki kebeneran malam 7 dinane makku. Yen pancen bener sing nangis iku arwahe wong tuaku, aku arep nulung. Mikirku amung siji, gelang sing ana ing sikil kiwa iku dadi sebabe arwahe ora tenang ing kubur, bakal tak jupuk. Setengah 11 bengi udan wis mandhek, aku banjur njupuk pacul ana ing mburi, terus budal mara ing kuburan. Bengiku sepi banget, kabeh lawang wis padha tutup, udan isih rimis-rimis. Swara asu njuguk ora gelem leren. Ing jero atiku mung batin, muga-muga ora ana wong ngerti yen aku nduduk kuburan iki. Ing jero kuburan kuwi peteng dedet amarga akeh wit-witan sing gedhe-gedhe. Swara manuk beluk lan swara manuk gagak kaya-kaya menggak. Kekarepanku nduduk kuburan. Nanging atiku wis tak mantepake lan tak tatak-tatakake njupuk gelang sing ana sikile makku. Kuburan banjur tak duduk, lumayan suwe aku lagi nemokake papan tutup mayit. Aneh. Nalika arep tak buka awakku merinding lan gemeteran. Kabeh uluku rasane jembrong, nanging wis nanggung banjur papan tak buka alon-alon. Aku ngerti mayit sing gemeletak, morine katon rusuh merga kena banyu udan. Ambu amis lan banger ora tak rasakake, tak kendel-kendelake. Mori sisih ngisor tak coplok. Nalika gelang tak cekel, nanging tak batek tetep ora iso coplok. Aneh. Gelang iku kaya-kaya ora iso ucul saka sikil, nganti suwe judhek rasane atiku. Merga kegawa rasa wedi, eling pacul gemletak ana ing kiwaku banjur sikil iku mau tak pacul bola-boli nganti tugel. Nalika wis tugel gelang banjur tak jupuk, sikil tak gletakno banjur tak tutupi mori meneh. Papane tak tutupake. Aku munggah banjur tak uruki meneh. Ing jero atiku ngomong, sepurane wae mak, aku nglakoni ngene iki yen gelang iki dadi sebab kowe ora tenang ana ing kubur. Sakwise gelang iki tak jupuk, muga-muga wae padang dalan lan jembar kubur mak. Aku banjur mulih. Swara asu sing juguk ora gelem leren. Iku ora tak gagas. Sak tekaning omah aku lagi ngerti yen klambilan katok kurusuh kabeh amarga gleput endut. Aku banjur adus, ora ketang adem tak empet. Nalika jam tak deleng jebule wis jam 1. Aku lungguh ana ing kamar lan ngiling-ilingi gelang sing tak cekel ing tanganku iki. Bentuke kripyak saka kuningan, modele antik kaya barang kuno. Ing jero atiku saka ngendi gelang iki? Pitakon saka jero atiku, apa bener gelang iki iso marai sugih? Nanging yen bener gelang iki uga sing marai bubrahe keluargaku.
Karepku gelang iki arep tak balekake ing panggoning supaya aku ngerti asal usule gelang iki. Banjur gelang iki tak nggo ing sikilan tak gawa turu. Sapa ngerti aku bisa ngipi saka ngendi asale gelang iki. Nalika aku turu aku ora ngipi apa-apa. Nanging ing jero atiku isih ganjel merga kepikiran gelang sing tak nggo ana sikil. Nalika tengah wengi sak bubare udan, hawa adem banget. Swara asu ora gelem leren. Nanging aku ora bisa turu. Saka lawang ngarep kaya-kaya ana sing ndodhok. Aku banjur mara lan mbukake lawang. Kaget setengah mati. Rasane awakku kaya-kaya gak eling apa-apa. Bareng lawang tak buka ngerti ana wong wadon nangis ing ngarepku. Wujude sing gegilani, separo raine wis rusak. Kemulan mori sing jibrat getih lan sikil sijine ora ana. Tak tatak-tatakake atiku nanging aku tetep isih ora kuat. Ing jero batin, opo iki jasate makku? Aku banjur njerit-jerit sak banter-bantere. Mbah ora ngerti wewujudan sing ing ngarep lawang iku mau isih apa ora. Ora suwe banjur Lek Nuri karo bojone mara lan takon marang aku. Takone Lek Nuri, "Ana apa to, Di? Kok berok-berok?" Aku ran jawab lan meneng rodok suwe banjur aku ngomong, Ora ana apa-apa Lek Nur. Aku ora ngaku, nanging kayane Lek Nuri ngerti apa sing bar tak ngerteni. Banjur Lek Nuri takon meneh marang aku, Apa kowe mau krungu swara wong nangis? Aku ran jawab apa-apa, nanging aku mung mantuk-mantuk wae. Lek Nuri banjur ngomong meneh, Wis ora apa-apa. Yen pancen iku arwahe wong tuamu, dongakno lan ikhlasno wae. Muga-muga enggal ditampa marang Gusti. Lek Nuri karo bojone banjur pamit mulih. Ing jero kamar aku isih ora bisa turu kelingan swara wong nangis iku. Padahal yen tak pikir-pikir beda kaya dek wingi, aku ora wedi nduduk kuburan. Nanging wengi iki kok hawane beda banget. Rasane awakku ora kepenak, merinding kabeh lan wedi. Mbah wis jam pira aku ora eling meneh lan keturon. Ngerti-ngerti wis padang. Nanging nalika aku turu aku ngimpi ditekani wong tuwaku supaya kon balekake gelang sing ana ing sikilku iki. Awan iku uga aku banjur budal ing cepu. Ana ing omahe mbahku. Sak tekane ing omahe Mbah No, aku crita kabeh lelakon sing tak alami mergo aku wedi kaya-kaya ana sing nggudat ngetutke aku. Omonge Mbah No, "Di, Ardi, gelang iki ora gelang biasa lho, Di. Gelang iki kudune dibalekke ana ing panggonane. Yen masalah wong tuamu kudune kowe ndongakake lan slametan supaya arwahe wong tuamu enggal ditampa marang Gusti kang akarya jagat." Lah banjur aku kudu balekke gelang iki nang endi to, Mbah? Ana ing punden pinggir desa sak cedhake gedung sing ana ing gawan kae lho, Di. Gelang iki banjur tak terake ana ing panggonan sing dimaksud Mbah No. Nanging sak bubariku aku ora manggon meneh ana ing desaku. Aku saiki melu Mbah No. Iki cerita pengalamanku kanggo nambahi koleksi tim jimat. Saka aku Pak Mardi ing Cepu bersama tim jimat.
Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Prasetyo dari Cepu dengan judul Misteri Pocong ing Depot Bakso. Kedadian iki tak alami nalika aku arep lulusan. Sakbubare ujian nasional aku nduweni rencana arep kuliah bareng pacarku Nani ing Semarang. Kemis esuk jam 5:30 aku berangkat karo Nani saka Cepu numpak kereta KRD. Esuk iku hawane adem banget. Aku lungguh ana ing pinggir lawang karo ndeleng pemandangan ing pinggir rel sepur. Sawah, Tegal, katon ijo royo-royo. Apa meneh pedhut katon putih. Gawe ati bisa dadi ayem yen dideleng. Penumpang KRD saya suwe saya rame. Tujuanku ing Semarang arep ndeleng pengumuman UMPTN ing Undip Semarang. Nani uga nduweni budhe ing Semarang. Jarene anake budhene sing jenenge Mbak Rahma uga kuliah ana ing Undip semester 4. Jarene Nani mengko Mbak Rahma arep mapak aku karo Nani ing stasiun. Jam 9:30 esuk aku teko ing stasiun Poncol Semarang. Sakbubare medun kok kereta, aku diparani cewek ayu. Ora liya iku sedulure Nani sing diceritake marang aku. Nani banjur ngomong, "Mbak Rahma, piye kabare? Wis suwe ta anggone ngenteni?" Jawabe Mbak Rahma, "Kabarku apik-apik wae. Lah terus kabare awakmu piye?" "Anggonku ngenteni ya wis lumayan kawit jam 09.00 mau." Nani banjur ngomong meneh, "Kabarku apik, Mbak. Lah piye kabari Bude Ida?" "Oh iya, Mbak. Iki kenalno koncoku." Jawabe Mbak Rahma, "Ibuku apik wae. Iki konco apa konco? Ya wis, ayo langsung ning kampus selawan." Sakbubare aku kenalan karo Mbak Rahma, aku banjur metu saka stasiun Poncol. Nalika teko ing ngarep stasiun, aku kaget amarga nalika Mbak Rahma mapak aku karo Nani, jebule nggawa mobil sing disetiri dhewe. Ing jero atiku, saktenane aku nggumun. Berarti bener apa sing diceritake Nani, yen Mbak Rahma wis dicekli mobil dhewe. Mobil banjur mlaku lan ngliwati dalan-dalan Semarang sing ora tau sepi. Sak tekane ing kampus, aku banjur diterake Mbak Rahma ndeleng pengumuman ing kono. Jebule ora mung aku dhewe sing teko ing kono. Akeh bocah sing uga pengin kuliah ing kono. Sekitar jam 1 awan, aku banjur metu saka kampus Undip. Mbak Rahma banjur takon, "Nan, iki piye? Kowe langsung bali apa nginep nang omahe Bude? Mengko yen kowe gelem nginep, tak jak jalan-jalan ing Semarang. Lan tak jak tuku bakso sing paling enak sing ana kutha Semarang kene. Amarga Pakde lan Bude saiki ana luar kota." Jawabe Nani, "Ya wis, Mbak, terserah. Aku go wis pamit ibu, yen durung bisa langsung mulih, aku bakal nginep ana omahe Bude Ida. Mbak, aku karo Tio terke yo ing Pasar Juar. Soale arep tuku pakaian." Jawabe Mbak Rahma, "Gampang. Ora usah ning Pasar Juang wae, mengko uga tak terke ing Sri Ratu." Sakbubare tuku pakaian, aku karo Nani diajak Mbak Rahma mangan mie ayam. Nganti 2:30 aku lagi teko ana ing omahe Mbak Rahma ing daerah Pedurungan. Ing kono aku leren. Saking kesele nganti keturun. Jam 4:30 sore aku lagi tangi. Sakbubare adus, aku Nani lan Mbak Rahma lungguh-lungguh ana ing teras. Rencanane mengko 6:30 arep diajak Mbak Rahma jalan-jalan lan arep ditraktir bakso. Wengiku malam Jumat, nanging Semarang tansah rame. Apa meneh ing Simpang 5, ramene ra karuan. Beda karo Simpang 7 Cepu, ramene yen amung malam Minggu. Ora mung Simpang 5 wae,
Nanging aku diduduhake lawang sewu, tugu muda lan liya-liyane. Akhire mobil Mbak Rahma mandek ing ngarep depot bakso. Aku nani lan Mbak Rahma langsung mlebu ing depot bakso. Panggone mung biasa wae, ora katon istimewa. Nanging sing tuku ana ing kono rame banget, nganti-nganti aku rauman panggonan. Ora ana panggon kosong ing kono, anane mung ing pojokan. Aku nani lan Mbak Rahma banjur lungguh ana ing kono. Mbak Rahma langsung pesen bakso spesial 3 karo es degan. Tak perhatekno nani ora ceria kaya dek mau nalika arep budal. Sedelok-sedelok pelengakan rono rene kaya wong bingung. Aku banjur takon, "Ono apa to, Nan?" Jawabe Nani, "Mbuh ra ngertian, aku nek kene merinding kabeh, guluku rasane mengkorok." Aku banjur jawab, "Wis, ora usah dipikir, iku cuman perasaanmu wae." Nani banjur ngomong meneh karo mbisiki aku, "Ing pojokan sisih kidul kono lho, ana pocongan yang lagi ngobok-ngobok baksone wong sing mangan." Aku banjur plengakan, ning ora ana apa-apa. Nani banjur mepet lan lungguh jejer aku merga wedi. Mbak Rahma banjur takon, "Ana apa, Nan? Kok kaya wong bingung?" Ora suwe banjur pelayane mara nggawa bakso 3 mangkok lan es degan. Mbak Rahma langsung jupuk bakso iku, banjur diudhek nganggo sendok lan garpune karo ngomong, "Wis, ayo ndang dimam dhisik." Mangkok sing isi bakso sing ana ing ngarepku uga tak udhek. Mbak Rahma wis mangan, nanging Nani sih meneng wae, ora gelem mangan. Malah dheweke ngingeti lawang dapur. Nani banjur mbisiki aku meneh, "Baksone aja dipangan, Yang. Kuwi duduk bakso." Nanging aku ora gatek, pentol bakso iki banjur tak pangan. Aku karo ngomong, "Wis to, Yang, kowe ora usah wedi. Ora ana apa-apa kok, nang kene ana wong akeh lho." Nanging Nani meneng wae, sedelok-delok ngingeti lawang dapur. Ora suwe banjur ngrangkul aku karo jerit. Aku, Mbak Rahma lan wong liya-liyane sing ana ing kono padha kaget. Amarga Nani jerit-jerit banjur semaput ora eling apa-apa. Nalika iku aku go bingung. Banjur ditulungi pelayane dikon nggawa ing ruang lobi utawa kamar cilik ing jero depot kono. Nani banjur tak bopong karo Mbak Rahma mlebu ana ing ruangan kono. Nganti suwe aku nunggoni Nani ing kono. Nalika Nani sadar banjur lungguh ngrangkul aku lan Mbak Rahma. Dheweke karo ngomong, "Mbak, ayo bali, Mbak. Aku wedi ana kene." Jawabe Mbak Rahma, "Ana apa to, Nan? Kok nganti kowe wedi lan semaput? Saktenane ana apa?" Nani banjur ngomong karo nangis, "Ana pocongan, Mbak. Pocongan iku mau ngobok-ngobok mangkok sing arep dipangan. Ing jero mangkok iku mau ana bakso. Nanging set sing kaya caos iku getih. Pentole bakso wae kaya mripate menungso. Lan ana tugelan-tugelan driji lan kuping." Jawabe Mbak Rahma, "Ora yo, Nan. Sing tak pangan iku mau bakso. Menapa wae kowe keselen nganti halusinasimu mikir sing ora-ora." Jawabe Nani, "Mbuh, Mbak, nanging aku wedi. Amarga sing ana ngarepku mau kayane ora tapi bathoke menungso. Apa maneh pocongan sing mono iku mau ngarep raine gosong separo, Mbak. Irung lan lambene bosok. Mripate sing siji mendolo, sing sijine merem. Wedi aku, Mbak."
Ing jero ati saktenane aku ya percaya ya ora marang critane Nani. Amarga yen tak deleng ora ana apa-apa. Mikirku Nani keselen dadi mikir sing ora-ora. Ora suwe banjur lawang kono didodok. Jebule wong lanang tuwa. Aku ngira wong iku sing duwe depot bakso iki. Karo watuk-watuk wong tuwa iku ngomong. Wonten napa to, Mbak? Kok jerit-jerit nganti semaput? Aku banjur jawab, "Mboten ngertos, Pak." Terus ngertos pocong. Wong tuwa iku banjur ngomong meneh, "Pocong apa? Neng kene iki ora ana pocong. Wong akeh wong ngene kok. Ya wis ngene wae. Bakso sing dipesen ora usah bayar. Nanging aku njaluk masalah. Mbak-mbak iki aja ngomong masalah utawa kedadian iki. Ing sapa wae ya." Banjur wong tua iku ngajak salaman Nani karo mene amplop. Mbak Rahma banjur pamit karo ngomong, "Nggih mpun, Pak, kula pamit rumiyin nggih." "Nggih, Mbak, matur suwun." Aku Nani karo Mbak Rahma banjur metu saka kono. Mobil disetir, Mbak Rahma karo nyantai. Sak tekane ing simpang 5 mandeg ing ngarep warung resehan. Mbak Rahma banjur metu tuku sego. Aku karo Nani isih ing jero mobil. Nanging Nani wis ora wedi meneh kaya ing depot mau. Ora suwe Mbak Rahma banjur balik nggawa sego bungkus karo ngomong, "Wis ora usah dipikir Nan kedadian sing mau. Iki tak tukokke sego gimbal. Kowe mesti durung pernah ngrasake sego gimbal iki to?" Aku karo Nani mung mesam-mesem. Ing jero batin aku ya nggumun. Panganan kok jenenge aneh. Sak tekane ngomah, aku Nani karo Mbak Rahma banjur mangan sing jenenge sego gimbal. Jebule ya padha wae, mung bedane sing jenenge sego gimbal adu lawuh lan sambele rada akeh. Jam 10 kliwat aku banjur mlebu ana ing kamar. Nani turu karo Mbak Rahma ana ing kamare Mbak Rahma. Kamar sing tak nggoni turu ora adoh saka kamare Mbak Rahma. Wengi ku pancen hawane sepi. Swara asu njuguk. Aku nggumun, mosok ing kutha kok ana swara asu. Mikirku menawa wae iki swara asu ingonan ing kiwa tengene omahe Mbak Rahma. Ing jero kamar Mbak Rahma banjur ngomong karo Nani, "Amplop mau sing diwenehi wong tua mau ndi, Nan?" Nani banjur ngrogoh sak jaket. Amplop banjur diwenehno Mbak Rahma. Amplop iku banjur dibuka Mbah Rahma. Jebule isine duit 20.000 karo silet lan rambut sakle. Mbak Rahma banjur ngomong, "Walah, isine duit 20.000. Lah terus apa maksude silet karo rambut iki, Nan?" Barang iku mau banjur digletakno ana ing meja kamar. Lagi wae Mbak Rahma karo Nani enak-enak cerita dumadakan lampune mati. Ora suwe lampune mekan meneh. Nalika mekan lampu kamare Mbak Rahma ora mekan. Saka cendela kamar ana wong ndodok-ndodok. Mbak Rahma karo Nani wedi lan ora dibukakake. Ora suwe banjur ana swara wong guyu. Saka pojokan kamar ana pocongan sing morine jibrat getih lan raine gosong. Mbak Rahma karo Nani banjur jerit-jerit. Nanging koyone pocong iku marani Mbak Rahma. Apa gara-gara Mbak Rahma sing buka amplop mau? Nalika aku krungu swarane Mbak Rahma lan Nani jerit-jerit, aku banjur mara ing kamare Mbak Rahma. Kaget setengah mati rasane, awakku merinding kabeh lan redeg. Sikilku rasane wel-welan nalika ngerti pocong ngadeg ing ngarepe Nani lan Mbak Rahma sing lagi nangis. Ngerti yen aku ngadeg ing tengah lawang kamar, pocong iku banjur mencolot ing ngarepku. Wujude pocong pancen gegilani. Sak tenane aku wedi banget nalika iku. Eling gembolan sing diwenehke Simbah sing tak simpen ana ing jero tas. Saknalika aku mlayu njupuk barang sing tak simpen ana ing jero tas. Saknalika iku aku mlayu njupuk barang sing diwenehke Simbah sing wujude keris dibuntel mori.
Nalika keris iku tak buka, aku mung njaluk pitulungane marang Gusti. Muga-muga keris sing aran Kiai Sapu Jagat iki iso dadi lantaran nyingkirake demit sing wujude pocong. Atiku rada tatak nggawa pusaka iki. Nalika adep-adepan karo pocong, keris iki banjur tak tamakake. Sumingkir, opo kang olodo lunga? Opo sing ora becik sumingkir? Sumingkir, kabeh kang ora becik pada sumingkir saka kene. Sumingkir. Saknalika pocong iku langsung ilang. Ing kamar kono aku mambu, sungit kaya rambut kobong. Ngerti yen pocong wis ilang, keris banjur tak buntel meneh. Nani lan Mbak Rahma banjur turu tak tunggoni amarga wedi. Esuk iku mau nalika wis padha tangi, aku krungu kabar dikandani Mbak Rahma. Depot bakso sing ndek bengi-bengi kuwi jari kobong. Mbak Rahma krungu kabar saka radio. Iki kedadian nalika aku ing Semarang. Salam kanggo jimatres kabeh saka aku Prasetyo ing Cepu. Bersama tim Cimat.